mandek neng gulu yo wong bagus kembange jiwa ragaku asik yo aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela iso kena tak gotondo sing tak rasa ning jero dodo tangismu guyumu lan nesemu rena wengi sing gawe kangene atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katon ing mata hey lila janjane aku wis lila ayo yo nadyan batinku tansah keronto-ronto asik so saben lingsir wangi kaya mapan turu ayo kesamu sing gawe bingung atiku yo Chandra Pesona Sake pore bro yo yo Pak Saijo, monggo Pak Saijo. Ayo. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku kepengin mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane maget neng gulu Ragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela bisa kena tak gotombo sing tak rasa ning jero dodo tangismu esemu lan guyumu ana wengi sing gawe kangene atiku wis tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katon ing mata hey lila janjane aku wis lila ayo. batinku tansah ronto-ronto saben lingsir wangi kaya mapan turu kesamu sing gawe bingung atiku sampun ngaturaken menika kangen semu saking keluarga besar Chandra Pesona. Chandra Pesona. WA-nya yang ngerti ya, dia Pelsa ya. Pak Sucipto. Pak Saijo.
dari Citerep ini mohon maaf duduknya sebelah mana ya? Bapak keluarga Citerep yang mana? Oh, yang itu, Mana? yang itu. Oh, yang ini. Boleh, boleh. Tetanggaku Mbak ya Siti tuh Allah. Mbak. Sini, Ya, sini, tetanggaku sini. itu. Sini, Gus. Ya. Ya, sini Gus, sini. Yang mana keluarga Citerep boleh saya kenalan Ibu? Oke. Yang mana? Si tahu Pak Haji nih. Oh iya, kali Pak Haji sinten? Pak Demardi. Kenalno Pak Deku iki. Oh ini Pak, oh sing sampean critakne wau nggih Pak Haji. Bude Yuli. Alhamdulillah. Alhamdulillah kepanggih wong mriki. Menika Citerep Iya, iki? ah. Oh bukan Citerep, aku sok kenal banget. Nggih. Oh tuan rumah, nggih. Hanya berdua ini keluarga Citerep. Oh yang ini, nggih. Citerepnya sebelah mana Bu? Yang mana? Oh Keranggan. Yang Saya mana, Puspa bosnya yang Negara, mana? saya. Yang mana Pak? Bosnya yang mana? Ibu jauh banget mesti nyebrang ke sana. Tapi kalau silaturahmi ya nggak apa-apa yang kok mana? ya. Yang mana? Nambah pas Yang mana? sederean. Yang mana? Pak siapa namanya? Beliau nanti minta rujak jeruk kalau nggak salah. Oh gitu. Ya. Pak, saya takut Oke. nyebrang. Gandengin. Pak. Aduh. Ya Allah Pak, jauh amat. Ini Oke. bosnya. Ini bos. Iya, oh Pak siapa? Pak siapa? Pak siapa Pak? Pak? Pak siapa? Saya ngendiko iki omku lho iki wajan luar biasa. Pak Sriono. Oh iya. Oh ini yang suka rogo-rogo. Ya Allah. Gimana saya? Mau. Rene. Aku ra penak, aku ya ndang sampean. Iya. Nah. Bapak, makasih. Mau minta lagu apa Bapak? Oh aduh. Ya ini Iya, tipe iya. ini seneng aku seneng Mas. Bukan Oh, lagi. Iya. Beliau tuh senengnya sing klasikan no. Iyalah, bagus. Bapak sering-sering ya, rezekinya banyak. Biasanya Amin. bapak ini plontos ngono ki rezekinya akeh lho Mas. Sumpah. Esok Ayo. bojoku tak kon melontos Kok ya harapan. palmen lho ya Allah. Tenan no. Bapak jangan Monggo, mau Pak. kalah. Pak, mau kemana? Ah, Ayo kalau dirampungnya apa-apa no, ayo no. urip ono. Yo. Ah. Asik yo. Citerep digoyang. Pak Wardono sembah dulu Pak Wardono nggih. Asik. Ayo yo. Juga terbaik buat Bapak komandan-komandan kita Mbak Siti, Mbak Teki, Pak Agung dan juga dari Kapolsek tentunya. Pak Babin Kamtipmas.
Pak Yanto itu harga mati kalau Pak Yanto. Aduh, saya kalau sama Pak Yanto tuh nggak enakan Pak. Iya, iya. Saya biasanya ambil sendiri. Cucuk lampanya ini Pak Wardono loh ini. Enggak enak. Saya tuh Pak Yanto bilang sendiri Pak, ambil di kamar katanya. Ya Allah. Asik. Ini saking wis nganggep kaya adik dhewe masalahe. Aku karo Pak Yanto ki wis kaya adik. Wis ngeten, soulmate. Oh boleh Pak. Ampun rekening Pak. Lah mengke sing nabuh kali MC-ne nggih boten asal glepretan no Pak ya. Lanjutke napa niki Pak? Lanjutke napa Pak Yanto? Oh manis, Manis, manis siap. Mas. Nanti yang punya rujak jeruk dipun tenggo sauntawe. Urip ono Keranggan. kutha gedhe kowe Siap.
napa mawon. Terbingkis buat Mas Sugiono. Koyo ning diskotik iki Ya, spesial terbingkis buat istri tercinta. Iya. Oh suruh joget? Oke. Iya, Suruh joget monggo-monggo. Izin ya, Bu. Istrinya dukung monggo. Pak. Izin ya, Bu. Izin Ayo. ya. Boleh ya? Asik. Boleh ya. Tos dulu. Yes. Pak Sugiono monggo. Pak Teguh, ayo Pak Teguh joget lagi Pak Teguh, Mbak Kakung. Mbak Melani. Aye. Monggo, Gitu. Bapak. Boleh kata Ibu joget, boleh. Diwakilin Mbak Kakung, Mbak Kakung. Oh iya. Ayo Mbak Kakung. Was. Pak Teguh, ayo Pak Teguh. Ayo. Oke. Asik dong. Aye. Juga terbingkis buat uang gemblung. Aku main shot Bella Puspita. Yo. Aye ye. Oh oh. Adjust. Kata again. Saijo iki lho. Nggih. Ngayahi wong loro kuat lho Mas. Kandhane Pak Wardono tesih kuat. Nek kalih ngeten iki kuat mboten? Aduh. Ayo jajal, Mbak. Ayo, Mbak. Tesih yes pokoknya. Yes pokoknya. Yo. Op. Adjust. Asik. Let's go together kita cek Chandra Pesona bersama duo Japesnya Indonesia. Ayo ya. Mbak Riri. Mbak Riri monggo Mbak Riri. Spesial ya buat Pak Is. Iya. Bareng mereknya Gucci. Yo. Pak Yanto.
sinten lho Pak Yanto? Ha ini kula kalih sinten? Anjir, wong HN wis mirong anu rong panci barang kok Mbak Siti kok. Nggih. Gunung Kidul niku nggih ngeten iki, Pak. Nggih. Kula nggih asli Gunung Kidul lho, Pak. Gunung Kidul. Kula Semin, Pak. Nggih. Semin perbatasan kali Pacitan kali Sragen, Pak. Kali lapangan, Pak, celake, Pak, kula nggih. Lah pas sampinge lapangan niku, nah, rodok wingkong. Nah, rodok nikung ngoten kok. Ngandhape gerdu, Pak. Nah, niku nggih kula, Pak. Nggih, ngandhape gedhu sing nek tulisane pentul kaya anduk. Nah, niku pas nggih kula, Pak. Duh, Nggih. masyaallah Pak Yanto. Entek duite, Mas. Piye iki? Sida ora iki? Lah Pak Yanto lho iki Yo entek duite niku sesepuh Chandra Pesona ya lanjut no kok Lah ya. yo tetep lanjut. Berkat beliau oh, kita di dibalekke. sini. Nah. Nggih. Tak klontosi lho Pak niki. Ya, dinteni kok Mas. Aku dawuhe Pak Yanto entenono sik Ya, ya, ngono. ya. Nggih, aduh ya Allah, matur nuwun lho Pak Yanto. Nggih. Tak rewangi Ayo. patikeni pamriye. Asik yo. Jos. Atine aku ora rapi mung sliramu sing tak anti. Asik Ade. Chandra Pesona. Saking pore, Bro. Gunung Kidul Mas. Saking pore. Mbak Siti, Dalam. aku iso nyanyi kedanan lho. Yo. Weh. Masuk. Sopo sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe aku karo so atiku Nyawang yen hanya asam lan guyumu iya to Mas ngono ya sayangi anakku loro. ya ampun Kembang desa. Asik. Apa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan. Ayo Gus. aku ketanan reno wengi wong tansah kelingan edanan prawan ibarate cagak kayu lintang Pak, lho seneng celake kula jenengan ya, Nggih. Pak. Ya Allah. Dek Siti, Dadah. beliau nanti lagunya ada si kucing. Oh si kucing niki bablas Pak nggih, si kucing nggih siap. Nggih. Niki hakene riyen lho Pak. Nggih. Nggih. Kayak mengke bablaske si kucing Pak nggih. Ya Nggih. Allah, nggih siap. Si Wajan. kucing guys. Ya. Guys, si kucing guys Nggih. ya. Tak rewangi Yo. patikeni Asik, Cok. pamriye. Oh. Karep lula. Jos. Atine aku ora bakal rapi wong sliramu sing tak anti-anti. Pak Saijo. Aduh.
menika Pak Wardono ngersakaken dangdut.